Pagi kepada para pemirsa yang ada di lokasi ini kok, dan juga yang kok ada di lokalisasi bi lokasi ini yang masih menikmati saya menikmati malah towo oh kecamatan oh berarti Jembar nggih Jembar oh iya. Lah nek sak kecamatan iki nek nggon aku iki mau pirang-pirang lho desane iki. Iya, nek kene Jembar nek nggon aku Jembir. Ora ya ngono iki. Saking leombo. Ora ya ora ombo ya nggon aku. Oh. Iya to? Heeh. Ya engko tilik-tilik. Tilik-tilik. Kalek senengane yamen iki mesti rusuh. Yo kowe sing gawe rusuh ayo kek yo. Iki kok kowe cajake kok anu banget ngetek banget to iki. Jan. Lah mau salahin milih aku. Oh ya aku seneng lemu ngosek-ngosek. Gue kudu pargoi. Ra pargoi mau. Lah pargoi pisan bedak kie. Alah nek mung bedak kambine ra apa-apa penting utuh liyane. Apa tukang dari putan dari kang guru-guru nek wis manten. Ah mungkin aku mati wijil repat sang yo para-para kawan. Lura Semar Putrono iku lan ora garing Lura Petruk kan rong bolong nalika semanten sami gegojekan madane kalah soro rongku. Dundun tandeng apa? Matur nuwun. Kula nuwun saderengipun wonten ing dusun Tapen, Kelurahan Klirong, Kecamatan Klirong, Kebumen, Jawa Tengah. Matur sembah nuwun. Dalu punika sowan wonten dalemipun Bapak Darsito sekeluarga. Matur sembah nuwun. Nek yaene iki semangat iki membara. Mergo carane wong mulih saka Jakarta iki wis tekan ngelipar. Nek omahe ngelipar lho. Dadi mung kari ngrambungke.
matur sembah nuwun sanget. Nderek memuji sartanipun jurung pamuji mugi-mugi anggenipun sampun ngresmekaken dalemipun Bapak Darsito sekeluarga saketo mahanan itu meraping keluarga sartanipun pinanganten kakung mewah putri tatus keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah wonten mawon matur sembah nuwun sanget ingkang baken donga lan niate sartane ingkang nglampahi matur sembah nuwun. Sore-sore neng latar karo kancane. Ayo Bu. Bu sapa ora melu. Rame-rame tetembangan sakarepe. Kanca ayo kanca. Hus lambene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, assalamualaikum kok assalamualaikum juga. Ngawur, tapuki lho kowe. Aja, aja, aja. Kula nuwun. Kula luwuh. Kula nuwun kok kula luwuh. Heeh, Truk. Ayo, wah, alhamdulillah, Truk. Ngapa? Aku seweruh kutho. Iya. Kebumen ya terus Banyumas Banyumas heeh oh, Banyumas ya aku dadi pilek kaya ngene iki kena AC to wow. AC DC ya AC DC iki tegese nek apa entuk ngarani iso lenang iso wedok duk kuwi ra galuk wo dicuri gawe wingi nang transit ngapa galuk iki nek anu miyoga wingi nyaron kuwi kalungan sampur kalungan nangken ya ku gege ACDC iki ya ya to ayo iya mulo kuwi iya iki malam kedua reng malam kedua malam pertama wis mambengi nang ngendi kuwi Kementerian Perdagangan bu ya Kementerian Perdagangan ya Bapak Edewi bisa tekan kono mergo saka Bapak mantan Bupati Kebumen sapa Bapak Buyar Winarso. Oh ngono. Mula Edewi ngaturke ya Reng. Ya. Ngaturke panuwun. Ya. Sak banjure Kang Angka Loro ning kene aku mau ngarep nyendikane Kang dadi ucap lan dawe penjenengane penjenengane. Penjenengane penjenengane. Ora iso muni penjenengane. Lah kuwi ketrucut. Pilek reng ora iso muni panjenengane. Ya, dadi panjenenganipun Bapak Darsito sak keluarga. Ya. Ya aku melu donga. Mugi-mugi biyaripun Bapak Daryono, Daryono gundulmu. Lah sapa? Daryono ki Pak Daryono klelur. Lambemu ta. Panjenenganipun Bapak Darsito sak keluarga nggihipun sampun kepareng dawuhaken ingkang putra kekalih
Kanten kagung kalian putri saket dados keluar gendeng sakinah mawaddah warahmah ing menika ya kowe iki omong apa ya entekan kata-kata iya sing baku ngadina ya reng ya kowe iki awake dhewe tetembangan ya nggawa sinden pitu ya ya pitu kuwi jepit metu ya lambe murah ora iki lho reng anu iki lho reng apa ngogek iya nek jepit paku kan ra iya kira kena saru ora kena saru iya mergo ya ora ana iya areng anu apa iki ana sing saka kana kae mau kae pepundenku iya Bu Lili, Ibu Dokter Andalia Lili Awati. Ya, saka Prambanan Sleman Indonesia Barat. Indonesia kok Barat? Indonesia Tengah. Ya. Yogyakarta. Ya, Yogyakarta. Yogyakarta adine ngran. Ya. Terus tengene buli aku kuwi ana leluhurku. Lho kok leluhur ora to tak ngene sik, iki ora kok ngagemen kuwi. Kuwi ana leluhurku, kuwi mergo le nderekke pertama aku latihan mayang ki panjenengane. Oh, putarne kuwi. Oh ya, nek ngono Mas Sulis kae ya leluhurmu. Leluhurku kae. Iya. Lah terus liyane. Liyane ki fosil. Oh ya. Bangsa Mas Damar ngono kuwi. Kuwi leluhurku. Ya, sing pertama nderek aku. Ya. Karo kimpul barang. Nah, kimpul ki ya leluhurku reng. Ha iya. Mula jane nek aku garape kimpul kuwi dosa reng dosa dosa ning ya ora apa-apa dosane kuwi sepira ya dosane nglumpuk nang ngene kimpul kabeh iya mulane kuwi ya aku ki bocah ki nek ora disumpet le ngece nang panggung mergane le ndrawasi ki nek nang ngisor panggung ya jane lho reng jane apa iki ora kok aku perkara ngelek-elek ora aku ora dosaku ki akeh ya padha karo lu sop menungsa ki ndek ta sing ora kedunungan dosa ya ning cara nek dosa ki enek ambune wong-wong ki wegah linggo seraku ngono ta heeh ning kayake ana contone ana lah ya kimpul kuwi mau ya Mbok wis sepira kuwi dosane ayo aja ngono to le ora ya mung kanggo guyon kok Kang Gareng ya edan bapakne dindemi kok ora kurang ajar ana bocahku ya ngono jali disunat ya kemana pamundutan apa podak PDG KNK oh ya ning ya sarunge ya tembang-tembangan sing klasik sikek ya iki kudu ngrungokke tembang-tembang klasik ya diduda ya bangsa jineman ya ki aku arep njaluk karo pepundenku penyane Ibu Lili Awati ya monggo jineman sarkara ya barang barange kono ya lambemu pelek PLBR ya calkono ya monggo Pungan, pungan, wanci pengan, iki, terus ke. Mun kepareng nyendikane panyuwunan kula iki kurang rampung kok urung to urung wah nganggo mandeg bareng lho nganggo mangga saknyata kasih
pisan. Udu. Ora ngujiwat. Heeh. Iya. Lambene Bagong. Dan aku ya aku ngurungake tenan. Ti aku kan ra paham to. Ya. Gendeng ki rampunge nggo apa? Rampunge nggo ndi? Tekan ngendi? Sing tak nggo dicesan ki nek wis rampung wis entek gong. Ya. Kowe mesti masulis ngonekke. Mula sing sak titane kuwi, mula nek urung-urung kuwi ngonekke kuwi aku ya urung. Ya, ya. Mulane. Lah ya tenan. Ha iya. Kaya ana pamundutan lho Le. Apa Tru? Nalikane awake dhewe wingi sowan ning Kementerian Perdagangan ki ana sing nyuwun gladhik glinding. Wah, masuk. Ya, ning kan ora kuwaca. Heeh, lumantar wis up. Ya. Lumantar wis up. Ya. Sapa sing mlangkani? Aku anu njaluk monggo leluhur kula. Butarni. Orang kurang ajar geng. Oh dia kok yang aku ya omong apa anaknya kok. Ya aku yang derek ke aku pertama. Ya lanek aku yang derek ke kue pertama. Kek kue pertama macam ini seneng apa? Aku sombong fosil. Oh fosil. Maka bu semut ireng tuh kinupita kanku yeah.
lambemu gong. Ora. Matur nuwun nggih. Isih ora nggih? Cek dowo. Hah? Kring kring. Oh ya. Lali lali ya. Manu empret. Mas moga. Prit prit. Pateng curwite calurutan tenilan lo patikan ngan yuk patikan yuk yuk patikan yuk yuk patikan yuk dan yuk surut manuk petet iyet pating curwet wis kering ya mak kluntring info ya info ya matur nuwun nggih Bu Tarni ya ha iki mana mamunutan apa podang kuning ya men disendikane Mas Galuh karo sapa sing arep dipilih ya tenang wae ditangsuran ana Mas Galuh santai wae. Ayo Mas Galuh, sepate kanca-kanca. Anu sepate sing nyeleneh-nyeleneh. Apa? Manut. Malah njaluk disepati la ilaha illallah jane. Malah medene ya. Gundul, gundul Pak Sul. Selamat pagi. Selamat pagi. Enggak aku dikira wong ACDC tenan dan jinyang wong malah cilaka. Sugeng enjang Mas Da. Sugeng enjang Mas Galuh. Sampeyan iki ora ACDC ora. Presto. Ora sopan. Ndak, saya sudah anu kok tulang kaku. Sudah tulang kaku. Ora. Lunaknya kadang kala. Lah Bu Galuh nanti ora dijak.
Iya. Bugalo nanti kok Radit. Oh, Bugalo sudah bahagia sendiri. Wah. Ya kan gue dari Jakarta kemarin. Oh iya. Gue terlonta-lonta. Oh iya. Udah. Sengene keprui yoga ngene nganggo e kabeh. Heeh. Bisa, wonten dawuh Mas Da. Cari orang asik DC ya biasa. Lah aku kesetrum sampean lumayan wingi ya ngono. Adelala kok ditutke para bendoro-bendoro. Eke kabeh. Waduh, jan asik ya lho. Ha iya. Wong iki yoga we ya ana sing lunak. Siapa siapa dia? Eh, lek terus kan. Asmanya asmanya Pak Rus Banji. Oh, Pak Rus Banji ya, iya. Oh ini tadi ada pamundutan. Nggih, wonten pamundutan. Udang kuning. Oke. Sukanya yang breed of Zelo. Manuk loro kuning. Orang loro kuning. Enggak, lah gimana? Kleru lengecake. Oh. Salah terbangnya, salah tempat. Mencoke luput. Saking lek kemrungsung biasane ngoten sing ngendang jaipong nika. Lah ya kae karo lek terus kae. Ayo mau ngejak siapa? Ya kula nderek jenengan saja. Ora itu pilihan Anda. Kulino manu. Nggih, sing agresif apa Pak Tawar? Kok Pak Tawar? Lah ini agresif. Kok Tawar? Lah tukul tawar ngono kae. Tukul arwana. Wah, ini enggak pakai arwana ini. Kuwi tukul Rahwana. Ini di air tawar. Kulo derek. Ayo, Mbak Yu. Sopo-sopo kena? Iki wae. Galine DIY. Oh iya. Mbak Mia. Ayu-ayu kok sikile meletek kabeh. Dah tekan Kebumen lho. Lah ya kuwi pekerja keras iki ngono kuwi. Ah itu yang salah. Lah, nek punya saya keras dulu baru bisa bekerja. Semangate membara lagi iso bekerja. Nah, nek ora keras kok nglentruk kaya. Iya, enggak bisa. Enggak bisa untuk hidup. Ya delok-delok ya ora ge kabeh keras dulu ya. Wah, sayu. Apa iki? Dewi lah, kowe iki ngapa jelok-jelok aku kowe gur meneng bae iki. Kowe ngerti ra? Wong lanang iki meneng wis asik lho. Apa ya? Iso no. Ndi mau jare atos. Apa nih? Ah, gene teng klemer kaya ngene lah gur. Ayo, ayo, kebelet po. Iki sajake wong iki ingin. Ora. Ora ya. Ingin membunuh. Ora ya. Nen? Oke. Ono aku langsung triwi kromo kok. Mengucapkan sapa-sapa dulu untuk warga masyarakat ngendi mau desane Mas? Eh Dusun Tapen, Klirong. Klirong. Oh, kula kinten ki Dusun Klirong wau niku. Yo kecamatan itu. Oh, kecamatan. Oh, berarti jembar nggih. Jembar? Oh iya. Lah nek sak kecamatan ki nek nggon aku ki mau pirang-pirang lho desane iki. Iya, nek kene jembar nek nggon aku lak jembir. Ora ya ngene. Saking le ombo. Ora ya ora ombo ya ngono aku. Oh. Po ya to? Heeh. Ya engko tilik-tilik. Tilik-tilik. Nggih, wilujeng. Enjing nggih niki punan nggih. Selamat pagi para. Duh, aku ora iso basa kene iki kepiye? Bahasa Indonesia. Ayo. Diucapkan selamat pagi kepada para pemirsa yang ada di lokasi ini. Kok? Dan juga yang kok ada di lokalisasi bi? Lokalisasi. Kowe iki omong ya. Lokasi ini kan ada di sini. Sing tesih lenggah wonten mriki, ngono wae. Lah jare kon nganggo bahasa Indonesia. Yang masih duduk. Duduk. Yang masih menikmati saya. Menikmati malah tawa. Yes. Tapi luar biasa malam hari ini Mbak Niki sing lenggah gitu sih. Wah, masih banyak. Nah, apa kecuali dari itu bisa. Ini
membentuk sebuah infrastruktur yang lebih maju ke depannya. Iku malah jadi acara TV lah. Acara TV, ruat show. Ngaturke Mbak Yung, okay. Ning Lipur niki didhawuhi Mazda Breed of Yellow. Muning modang. Lah sing dawuhi ki jenengan ki mau? Eh? Sing dawuhi jenengan ki? Aku mergane dapat mandat dari Mazda. Oh, ngoten. Nggih. Apa ke mau? Podang kuning. Podang kuning. Oh, kuwi bahasa Inggrisnya kuwi. Ya ora jane. Podang iki wis manuk ngono wae. Oh, podange manuk nggih. Ngagem bawa mboten Mas. Ngagem. Oh, ngagem. Ben lek kebelet men kaya. Iki iso bawa ora sing iki. Iso lek iki dalang. Iki dalang. Dalang ta? Suarane apik. Weh, kudune aku ki dalang. Kudune suarane gantem nggih bapak-bapak ibu-ibu nggih. Lho wis detek piadeke lho wis gagah berani kaya ngene iki kudune nek bawa jos. Aku dalange wong do padu nomor 1 ya wis. Ayo. Tukang ngurup-ngurup. Ayo bawa yo. Iya iya. Lho wis dinanti-nanti oleh para pemirsa. Nadyan wujud ten mong peksi. Ngono wae. Iki dalang kok, Mbak? Mboten. Nggih to. Tenan wae dalang penguasa losmen. Malah aku ki senengane dalange aplikasi hijau. Pripun bapak-bapak ibu-ibu, sae mboten iki? Mboten. Gandem nggih, santene nggih. Mboten. Sae napa sae? Kalau kayak timnya saya ngono kuwi nek cara nggon aku arep mbudalke jenazah lho ngono kuwi. Bapak-bapak, ibu-ibu saya napa sae? Sae ngono kuwi aja ngono kuwi to. Senengane nggih gege patine kancane lho. Ora ra yo pacetke. Akawe taline pranda. Yo ngono yo. Oh, Mas Da, ada yang cemburu ini saya dengan Mbak Pia. Siapa? Itu Pak The Kim. Ini. Ah, katakan cinta ini loh, rasa ngono kuwi, ayo. Walah, kowe kok ya dalang. Oh. Halo manis nang make oh terus apa? Hah? Terus apa? Oh iya aku rasuwe kok delete sing penting wis tersalurkan inspirasinya kita. Oh njih. Yo. Soalnya wis senengane yamen iki mesti rusuh. Yo kowe sing gawe rusuh ayo kek yo. Iki kok kowe sajae kok anu banget ngetek banget to iki. Jan. Lah mau salahe milih aku. Heeh, ya aku seneng lemu ngosek-ngosek. Engko kudu pargoe. Ora pargoe muah. Lah pargoe pisan bedhat ki. Alah nek mung bedhak kambine ra apa-apa penting utuh liyane. Wasu wenggon kula lana golei golei isi podang jenah iki sing jatuh cinta karo kowe malah bapakne gendi? Bapakne? Pak Karsi. Lho, mau ki gawake koper kuwi? Wo. Lho, wis mati apa to? Anake nggih diomani to, Pak? Mosok yo. Piye iki aku kon karo anake apa karo bapakne sitone? Nek apike kabeh kok apike. Apike karo bapakne, men iso dadi mboke kimpul. Malah karo bapakne wae ya. Nek dadi mboke kimpul cepak-cepak anu apa kae jenenge burdes apa kuwi burdes mas burdes ki lempengan baja kae lho tok nggo gawe klambi
Lah pekarane apa? Nek engko Pak Karsi wayangan dalah lek kumpul ki, wah aku lara ya Pak nang omah. Ha, kowe ya pas prei to, ah klitih-klitih engko mesti. Sing amake kuwi mau. Oh, mulane kudu cepak bodes kae. Bebayan iki ya. Hati-hati. Digembok. Nah ora kamare di anu ki lho, sapa apa sing go nyimpen duit ana pas buate kan. Brangkas. Si brangkas. Wah. Wis kono langsung pucet. Hepo bunga hingga tiku yo nyanding bisa nek lagi digandrung pe cara ngono kuwi aja kek ngono kuwi lho ala tok cekel ki wis teles e. Maksudnya ini telus pemikiran yang lunyu. Kok bakal oh, ini tek A, B, C, D, R, A, B, K, D, ngono kuwi. Yo. Aku harap saru meneh lah aku. Ndak, aku yo ndak. Wis sepuh saya. Nyanding bisa. Coba nih Pak Ulis aku. Yo. Dati ngentake telak e. Esuk awan ning omah ora katokan. Wah parah iki. Piye-piye nganggo rok ya. Ning omah wis. Ngangge jari. Aku ki najan jarian ya. Ning omah barang ya jarian. Ya, saya kemana-mana jarian. Yakin aku ora ngopi. Nganti ning mall iki dadi ulatke caki kentir ya ngono kuwi. Lah ngopo? Lainnya kan anak-anak sekarang modisnya pakai apa? Jin katok sing suwek-suwek yo. Ku beri satu permintaan. Suwek we tengah ning bleweane barang ngono kae ben ngopo aku ben cepet saja. Yo. Isa awaning omah wis ora krasa. Dong yo. Thank you.
Matur nuwun. Oh iya iya. Wis arep medhun Mas Galuh. Oh iya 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 iya. Selak kebelet. 100 buat Mas Galuh. Terima kasih banyak Mas Da, panjang umur sehat selalu. Kaya sing ndongake mambengi ngono kae. Terus kaya Pak Dhe kemis. Iki Mbak Via. Iki 200 dienggo kasinden. Iya. Beli kebaya lagi. Gas. Ya matur nuwun nggih Mas. Iya bro, ora apa. Pun. Ya nek lagi kaya ngene Mas. Nek lagi ora kowe ora kanca ngono. Piye, Des? Piye to? Ora, Mas Da. Iki anu Rian iki liyane nyinden nggih Des sampean. Ten Bangjo. Aku iki kena bis kandhani. Ora dodol Mas darimu. Paring-paring Mas, paring-paring Mas. Dodol. Yo karo nyambi ngenek barang ngenek bis. Ngenek bis. Heeh. Sambi pitu ketandan, sambi pitu ya lari se. Oh, ora. Kowe bapak-bapak kene dar kenyang pekewu. Ya wis tak terus. Matur nuwun nggih. Matur nuwun terus kelakon. Ya, ayo rek truk, derake truk. Ya, iki engko bengi senenge tan kuwi. Ya, ayo tak derek. Heeh.